aku Nova Amelia. Sebelum nonton ini jangan lupa subscribe channel Mas Arwah. Gantan engkang sekar kadong lawan kembang-kembang menor kang esmu arom minor lano yoto sumo mangambar warung kuku sing tumpo kangku malon kalon ler membo badoro tan samar pamoring sukmo sinukmo yo inah yo ngasepi sinimpen tenange kalbu oh pambukane warono tarlen saking liap layap ingat luyo pindro pesating subeno sumusup ing rasa jati para prajurit sedika dawuh sedika dawuh sawi kula dherekaken rupamu dalewat yo kumara lumandang kira-kira dumandang dadang dumandang kalu kada kudu perga usah beto siapa pemakarya Yeah.
aku tak jadi kiper. Prajurit kondo mandu, aku tak mapan turu. Asawi, woi, Joko prajurit Tomo Lumaksono. Makito-kito. Para prajurit semawono mandeg sawetara ning madyane. Sasana pakriden. Tumle kajengarake bareng-bareng. Yo. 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 Yo
tengarane ngacure. Yo opo tulung ora pangri turanggo esti regatan ya
besik. Iya masih. Lak dangdutan. Yo, bumah wae. Ibu mekaten sampun paripurna nggihipun murakaten Kompak Kreasi Budaya atur pasugatan ingkang kaping 3 lumantar seni tari kuda Kepang.